Mbak Imah. Jam dalu. Alhamdulillah saged sowan ngabdi antara manem Brama wonten Mbak Asem. Dalemipun Bapak Kasmo dalasan Ibu Marsiti. Netepi darmane sepuh Hambayang Kari Kusumaning Ayu Natalia kepareng jinatu krami kalian nak Mas Bagus Asrofi. Yo didongake sadurunge ndongake ya uluk salam. Inje saderepen kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jih. Dan diucapkan juga terima kasih banyak pada Sinoman. Sinoman kakung ae. Sinoman putri ini gak sah. Nanya apa? Lah Sinoman putri ini tak sawang ning kono mung lungguh. Dulanan HP. Dulanan HP ning kono. Sing kerja ki mung Sinoman kakung lho ket mau iki. Tak was-was niki tapi loh, luar biasa. Mriki sayok rukun lho. Sayok rukun. Heeh, bakune sapa sing gelem sayok rukun raketke pas seduluran tali sirah turahmi bakal sinaketna rezekine sing kebak barokah. Heeh, ya catan muka iki tamune panjenengan pun Mbah Kasmo kuwi luar biasa lunga teko banyu mili lir gumanti ya mertandani Pak Kasmo wis rawungane luar biasa. Luar biasa nggih. Ya sampeyan iki nek arep melu singa budaya ya anake mbok dimiki sik lho. Anakmu iki sakmene mbiyane lebay. Yo nek ndur pondok dalan nek arep seranjat barang kaya nyogroki ning kene barang masalah. Ya piye to ki? Ning ra dadi ngopo yu jek diparingi sehat kabeh Mbak Yu. Alhamdulillah. Mbak Yu, menika sinambi angrantu gugan panuwun saking para pinilenggah ugi saking para pametri budaya iki ngaturke tetembangan nuansa campur sari tembange napa? Heeh. Tak yo sing penak mawon, gelo mawon. Gelo. Ah, kuwi penak ringkes. Samplingmu ganti ora? Diganti tolek lek sampeyanmu kok ndek. Ora petak. Ora apa-apa, ora penak. Kok bolongane cilik lho iki. Eh bolongane cilik ki angel lho malah dik. Oh, lho jare nek cilik penak. Oh, lah angel yo. Kok goro-goro bolongan gak gelem ganti kok iso. Ritekno ngono kok ya ora dadi ngopo alhamdulillah. Dasare piantun kini piantun budaya nom tuwek cah cilik ya seneng nguri-nguri budaya contohnya ya gelem nyedak nang panggung calon generasi penerus iki besok ya tukang juget leh nan tapi ora tukang gedem to gak tukang juget numpak kapal ben Mas Kasan karo Boneng ae san gelo diaturke monggo panggah dilayani full opo kuwi mau terus ngono
ingin dal hatiku tumetes tumetes nalasi pengen mlebu TV di syuting. Nah, dan joget joget to karo ome kene ben di syuting. Om. Lae lae. Apa om? Lah witakno lah piye mau jare ome. Ome macak badut ome. Ngono leh muni ngono. Enek sing cah wedok dilik jare wedhus opo piye iso lik. Kong ngono kok sok. Kong koyo utut opo piye padake ya. Wedhus lik. Kayangi lalakon ku iya, lagi segak belas loh, iya, banget tengkoknya.